ugemana perintahing agama. Pancen bener. Iki semangat pembangunan Pulau Progo pisan gunungan Benengun karo Parianom. Oh ngono Mak. Iki minangkani arahan saka Bapak Agung sing ngasta Bupati Kulon Progo karo Bapak Ambar sing ngasta Wakil Bupati Kulon Progo. Nek kota Jogja kuwi gunungan Segara Amarta. Nek Bantul gunungan Projo Taman Sari. Nek Sleman gunungan Sembada. Gunung Kidul gunungan Handayani. Kulon Progo gunungan Binangun. Dewe-dewe ya Mak, dewe-dewe. Wis diaturke iki apa sing dadi arane panjenengane Bapak Bupati. Iki wis diaturke lagu kepeling wis diaturke. Matur nuwun. Minangkani pamundutan saka warga ing Jumbukan. Isih akeh sing durung dipinangkani. Kok kowe ngerti? Ya lumantar WhatsApp. Mergo iki di live streaming. Oh, di live streaming kok. Mak ya syukur. Jadi sing ngersake gending utawa lagu kuwi ora ditulis ana kertas nanging liwat WhatsApp. Ya mungkin ana wektu diminangkani, nek ora ana wektu ya kok dibanding nek goro-goro. Oh iki pementasane beda karo adat sabene ngono. Oh lah ngono. Sing paling baku adil iki bebanan muji syukur kunjuk ana ngasane Gusti Kang Cipta Jagat. Muga-muga Kulon Progo tansah diparingi adem ayem tentrem. Kawis karo beda lan sambika lapa wae. Sing asta kusare ngadil bisa ngrangkul marang masyarakat, bisa manunggal tekan manggal rasa jer manunggale Gusti lan kawula iku pinawa dadi saka guru. Ngono ya Mak. Ora aja gampang kena dijajah. Ojo gampang dijajah. Saiki iki penjajah werna-werna. Ora liwat nganggo fisik sing dirusak apa budaya. Yen budaya rusak, ilang jati diri gampang diterobos marang daru beksi. Oh, larak ngono. Kepara liwat agama mula kudu sing ati-ati. Oh, larak ngono. Kepara sing dirusak bocah-bocah nom-noman kuwi nganggo cara apa ning rusak? Nganggo cara narkoba. Mula kudu sing ngati-ati tenan sing ngasta nang kepolisian ya kudu sing waspada tenan. Aja nganti kok narkoba kuwi mlebu nang Kulon Progo. Mengko ndak ngrusak generasi penerus awake dhewe. Tenan kuwi Mak. Yen kenal siji kuwi oh tenan. Hancur ditadane. Lan kuwi ana pasal yen kuwi nganti dilanggar bakal nampa hukuman. Ngono Mak. Oh, lah nek ngono lah iya. Pancen bener. Mula kudu sing ati-ati tenan. Bocah normal jaman saiki iki wis beda karo biyen. Ya pancen akeh bedane. Luwih-luwih iki budaya manca sing mlebu nang mriki iki akeh banget. Aja nganti ninggalake budaya wayang sing kaya ngene iki. Wis dingendikake sore mau sing padha tresna karo budaya wayang iki ora mung akeh bangsa Indonesia kepara, bangsa luar negeri padha tresna karo budaya wayang. Wayang sing apik-apik diangkut nang luar negeri akeh. Gamelan sing apik-apik diangkut nang luar negeri pirang-pirang. Ya Mak. Yo kowe dhewe dijenuh budaya saka manca negara. Ana kuwi pane. Lan aku nyuwun aja nganti nglarekke karo Jawane. Aja nganti lali karo Jawane. Lah iya. Mugume kono-kono monggo aja nganti lali karo Jawane. Ngelingono awake dhewe iki wong Jawa. Nenek moyang awake dhewe iki wong Jawa. Ana mangan saka bumi tanah Jawa, ngombe saka bumi tanah Jawa ning golek sandang mangan nang bumi tanah Jawa sesuk ora ana.
sing ngeloni wae bumi tanah Jawa. Bumi kono-kono monggo ning aja nganti lali karo jalane. Yo, Pak. Ngono kuwi. Dipinangani sing guru dipinangani lagu to gending. Aku tak nganti kesuwen. Oh iya. Iki ana pamulutan ninggal katresnan. Oh iya. Ninggal katresnan. Sapa? Okta. Ya. Iki bagianmu kita kek memimli kowe iki ora. Sekarang yang Ramadan kaya iki.